Gunung Candrageni niku pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Iki durung ngerti wujuding kayu kastuba mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Iki kok aku malah ngedhep kaca pengilon. Hong milahing Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Lho. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintiting tretek. Ana. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Kentos walu gembol manyar-manyar juneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dek Pate, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora pangling rak Bagong to Dipate. Weh, ladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima. Ning ati-ati lho, Kang. Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan, gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu ngilani lho, Kang. Mula tak gawe ati-ati ya, Di. Iya, sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, njanur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong, kowe padha raja sak praptamu. Pana kawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ana ing kasantosan. Oh, Dipate, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Pate Sesuki. Lah tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kok konjo rekena Pate. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Satama? Ya.
Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku Tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Men kepengin kangen Tahu tak nggo balapan jaran Wis ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sokalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sokalima lah kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lah kok dadak sowan menyang Sokalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sokalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip anggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sokalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuwih Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih to beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean iya pancen Janaka kae mulang manah aku terus saniki Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu niku sampean nggih peparing terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna wekasan ketemu kalih Dewa Ruci terus paring tirta pawitra maning suci kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku eleke nggon ngendi kula tak takon asline sampean niku suci asline sampean niku pendhita asli mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondhang sakniki niku wah Pati mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula mengke riyen to mengke riyen ampun bombong atine sik ken neruske ature ken neruske terus wigatine kowe apa nah sowan kula mriki menika Penemban kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan kawontenan desa kula desane Bapak Karangkadempel menika sameneika sampun boten tentrem sampun boten ayem sampun boten rukun langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona niku membuat resah para penduduk desa wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung gregeten kula tuku dayaju mbangane corona ngandel ora saya suwe rak saya ora cetha to kok sik Bagong kowe aja ngawu gawar-ngawur terus piye nah terus kula niku jane kepengin bangun desa kula supaya pulih wong niku padha ngerti marang ketentreman ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula srana kula kepengin bangun desa ning kula ngertos
wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika Penemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sakrep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula ngunjuk atur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuh itu karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Lah nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendhikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya sing ngene kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon. Panjen bocah nek wis tumindake elek ki kaya ngono kuwi. Aku ngimpi, iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan, Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sedyaku Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Abiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Abiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara, siswaku duk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya
Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh kayu Kastuba Mulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunan ing desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kagiatri sang kapirangu rinangkul kinempit kembet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngena sing tias ya si tukang kutu kering ing Gunung Candrageni ini pundi? Ah, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kowe mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastuba Mulya. Nuwun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang ndok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngesaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek ming nyemplung kawah wae wonten, pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nune nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun yen sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darasata maula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih. Sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasembatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Among cipta pukulun tanono lan kaeksi mila katur kang cun domane rasa satrageng ulun sumembah ing Om
Medyan Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku. Oh ladala. Nganti persasat kaya wis ora kuat ganggonku njemangkahake suku. Ngrembiyake asta. Merga wis ora kuat kaya wis kelangan otot bebayu. Suwene nggonku golek pangan. Ana ing alas persasat kaya wis sinumpet dening panguwasaning para dewa. Aja kok wujuding kidang menjangan. Kethek wae kaya wis entek. Aja kok wujuding kethek nadyan wregul wae kaya wis ora ana. Dumadakan ketiga ngerak angagak-agak tetesing banyu dan ora teka. Mula sendang-sendang padha asat. Pendak esuk nggonku golek tetesing banyu embun supaya isa nelesi marang tenggok. Nanging ewadene kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Oh ladala. La apa ten bakal tekaning pati aku mapan ana ing alas kene. Yen to nganti durung ana tandha-tandha bakal teka panganku saka kemuraning para Jawata. Nggone wis paring urip kalawan aku mapan ing alas kene. Oh dewa, dewa. Aja nganti kula menika sampun ngantos pejah wonten ing madyaning wana. Menawi jengandika dewa menika sipatipun adil mesti kemawon tartemtu badhe paring tedha dhateng abdipun Arga Yaksa ing mapan wonten lengkaing Candra Geni menika dewa. Rikat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning Arga Ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Kocap kacarita nalika semanten. Dereng paripurna sami Sang Arga Yaksa angudaraos madaning telenging wana ingkang ketap-ketap saking Dirgantara. Nenggih kuntaling ki ora bagong. Nalika semanten kenging pusakaning Sang Hyang Parasata Kurawa dawah wonten kajenganipun Sang Arga Yaksa kagiat kadrakasan yang sedya Arga Yaksa wau. Trisang kapirangu pinangkul kinempit-kempit dosang regnaning bawana. Dosang regnaning bawana ya situkang walang ati. Ladala. Lah jebul dewa mireng apa sing dadi pangudha rasaku nggonku wis suwe ora mangan sarta ora ngombe ana ing jroning alas. Lah kok dadi ora ngerti sangkan marane iki ana wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Mara bareng tak waspadake, wah ladala sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning dewa sarta pengadilaning dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku mongko aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Arga Yaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe dadi isen-isen ning wadukku yen ana luputku aku njaluk ngapura. Mbuh sapa kowe? Sing baku kowe tetep dadi panganing Arga Yaksa dina iki ha.
arep tak pangan kok tangi. Aku ini arep dipangan tangi. Tangi sike iki kok. Aku kok ora krasa kena pusakane Kurawa ketoke lho. Ana mak jelek ning dada terus kontal. Aku isih sadar ning antariksa iki aku isih iso eling aku bengok-bengok kok. Terus pet ra eling Purwadasina kok ngerti-ngerti tekan ning kene. Iki kono gendruwo dengkulmu melocot. Iki sapa e? Lho, kowe iso urip. Heeh. Kowe tiba ning ngarep aku. Lho, aku tiba ning ngarepmu? Iya. Kowe sapa? Kowe takon karo aku ingkang jaga lengkeng Arga Candrageni. Aku Harga Yaksa. Harga Yaksa. Kowe sapa? Aku Bambang. Tenan apa piye? Udu, Nding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Ngopo kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk palilamu ya, Harga Yaksa. Njaluk palilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Sik. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni? Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok, Harga Yaksa. Kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki sawijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu Harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo muridé kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya, nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbangane aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae. Nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake sawijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ora enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya.
Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku, kowe nadyan lagi rai tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono, pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan-balan iki kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nya. Kerjaan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Kowe 3 sasi ora mangan nek ora mangan wong kaya aku ngene iki engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Mau untalan ya? Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih wis kono nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa aku yakin ikhlas. Dimot e. Lah ya diklethak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene? Wah, wong apa ya iki? Wong dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit demancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe gak ditamani siung cempet. Pengapit, heeh, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Nek nggon pas nadi engko langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mak kejel-kejel lara banget ku Dan. Ya, iya wis gawe wis. Tarung samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sang Arga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lahir batosipun minangka tedhanipun Sang Arga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sang Arga Yaksa ora obah akalipun hanjentung nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawur sari mrepeki ungganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Hong milahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng.
Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawursari. Ulun Bathara Bawursari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono Panakawan. Aduh, pukulun. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakke. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mengkaten pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan, pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun? Karang Kadempel kuwi kebawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika kebawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusaking desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi, satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat. Saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinampit kambeda sang reknaning bawana
Ya si tukang walang ati mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparingipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wangunaning desa Karangkadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karangkadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane sak ala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula Gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula Kang Sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mara gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Matur panuwun tanpa pepindhan. Lajeng selajengipun niki pripun Bu Kulun? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Bu Kulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabeda kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Bu Kulun? Celeng. Wudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngestakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita. Nun nggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir. Iki dadi sarana Pandhawa eling lawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu lawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel. Ngestakaken dawuh Bu Kulun. Megenga napas sawetara Panakawan Bagong. Kan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sumiwen telenging kalbu pambukaning warana. Manteng pangesing Sang Pukulun Bathara Bawarsari. Nyiptake ora Bagong ical wujuding ora Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan ora Bagong wau. Wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa. Nggih, Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka Bu Kulun kados pundi? Ulun manjing sajiwaning ngangga kita.
kanthi wujuding kayu kastuba kila bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang. Tumuli budhal marang negara Ngamarta. Elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga mbangun desa. Ora mung Karang Kadempel nanging desa-desa ing minangka dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa. Inggih. Ngestaken dawuh pukulun monggo latri mancing angganipun ingkang abdi kosek. Kita arep nganggo jeneng sapa? Waduh la menika ingkang repot. Dipun keparengaken kula menika wujud buta, kula badhe mawi tenger dedya buta galak. Nganggo jeneng sing apik, Bagong. Nggih, kula bingung mawi nami napa. Jajal Werka. Wah, menawi jajal kudu tumbas. Jajal kok ora tuku, aja ngecul. Ulun dudu panggeculan. Ulun mancing nganggo kita. Inggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Samirana lan warayang misikan magulingan lima. Oh, ladala. Panjen bener ngendikaning Wang Adi pukulun ingkang dawuh kelawan aku. Yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa. Karang Kadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku. Bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa. Pandhawa. Aja banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Ora nggatekke karo kawulamu, Kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake. Butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu, aku ingkang bakal ngelingake karo kowe. Marika den mrayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyane Gandayane. Kakang Semar ning ngopo? Malah kepasang yogya katuju ing dene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta, malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Nanten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel, Ndara. Ingkang boten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning Bathos Suwita dhateng Begawan Durna. Kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangrika dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendhang kapracondhang kontal kaprapal sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun, Ndara. Prabu kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan boten kepareng sowan
wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk mlayu-mlayu ya gene matur Ndara Puntadewa sewu klepatan diagung pangaksami nedhengipun kula tenggo wonten alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Gansing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Hah? Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintiting tretek. Ana. Buta nggugu karepe dhewe gawe wiranging Janaka pecah siramu. Ah, pecah genti kowe. Woi! Ah! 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 Woi! Ah! Eneng buta rambute digelung kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ora entuk gelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Werkudara kalah koko Prabu Kasinggihan butane ampuh lehku serik rambute kaya aku. Lah wong dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta Kresna kakangku mangsa Baranga kaya ngapa wujude tak tandangane. Kresna tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kowe. Oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi
Buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parate. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kon tengan kene. Dokon rawa mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Wong tuwa joget kok dijegal. Ana kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih. Bagong. Kowe sik. Bagong. Nggih. Aja dhisik kowe. Nggih. Selak kesusu iku lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya aku mati. No ya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep. Kudune sampeyan niku adil. Kudune sampeyan niku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang Kadempel niku owa-owane werna-werna. Kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun. Mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa Karang Pradesa niku nuwun sewu, iso delengke apa ora? Nek ora iso delengke ora masalah. Tak bangune dhewe. Ning kula ora arep suwita karo sampeyan. Kula ora arep suwita karo ndara-ndara Pandhawa. Saniki sampeyan penak, saniki sampeyan iso lenggah duwe derajat, duwe pangkat. Kok terus ora nyawang isor, sing mangsa wang dhuwur terus. Mengko nek klilipen ngrekoso lho sampeyan. Ngoten. Napa-napa sing dumadi enten ngandhap niku manggatekke. Ngoten. Karang Kadempel niku bapak ya iso apa wis tuwa. Bapak niku bangun kayangan wis ping pira ya, Pak ya? Heeh. Bangun kayangan, bangun SPBU. Bangun taman pariwisata nggih ta, Pak? Heeh. Wis kesel bapak niku lho bagiane Bagong bangun desa. Ning nek Bagong ora dibantu sampean-sampean ora bakal Bagong nglakon bangun desa. Lah manunggaling sampean minangka Gusti kula kalih para kawula tetunggalan manunggal iso bangun desa mujudake rakyat ingkang tentrem ayem manunggal rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mengkono. Nek kula ora wani matur ngenten iki sapa sing arep wani matur kaya ngenten iki? Kula minangka dadi wakiling masyarakat nyuwun karo sampeyan mawi sesandheyan kalih para masyarakat kawula alit
bangun wewangunan, bangun desa, bangun kutha supaya kabeh katon sae, katon endah, katon becik, katon ayem lan katon tentrem. Mengko ndak selak sampean dirasani kawula lho. Nek wis kebacut ngrasani, wah wis saya tipis kapercayaning kawula karo sampean, saya ngrekoso sampeane dadi Nalendra Ndara. Bathuk bolo isi madu. Ana nguneke bathuk. Kowe iki dialem bathuk bolo isi madu, rupamu elek nanging pikiranmu kuwi becik, atimu becik. Matur suwun. Kula mboten butuh pengalembana. Ning kula butuh kesaguhan sampeyan, kesanggupanipun Ndara-ndara supaya mbangun desa sareng kaliyan kula. Bagong bakal ndak sengkuyung. Bagong tak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong ndak sengkuyung lahir batin. Ono kawan Bagong aku ya nyengkuyung lahir batin. Anak sing ngerti karo wong tuwa ki meng kowe. Meng kowe, Bagong. Aku ora butuh gareng. Aku ora butuh Petruk. Waton isih ana kowe, bapak iki rumangsane isih kaya urip. Kowe kuwi elek rupamu ning aten-atenmu lah kok. Kowe ya wani ngelingake marang bendara mingkeng nedeng kalimbut. Tole muga-muga klakon penjangkamu pono kawan.